Kembali ya Allah. Dari saya gurih ini mbak tuh lah nek pengen rusak wubuh ram orang tek rumah raya wong ya sepimen tapi gue yang jeruk tutup tapi dandan motor berpet karuan iki obeng iki ndek iki tak kondelane nang sor meja nang kondelane gitu. Kondelane nggon kotak kae. Ora brak-brakan kok. Nek yo iki anjing. Iki kir. Jangan ngendi tun ki nek kongkon ki jen nek ora tau bener babakan kongkon kon delene obeng sok nggon sor meja kok yo ora delehne ngono lho mau kok yo delah aku ora teko wong iki metu mau. Jen aku ngene iki jen semremet tenan aku rasane jen. ora ya mbak tuh ya sepi tapi lama tutup tapi ya boleh orang yang jero ora roh kok mbak kembali ya Allah apa garangan ini ngamuk wih iya aku Rasane ten jen mun aku yo nendi lek deleh obeng iki. Montor nggo ngarit brepet ra karo-karuan kok malah deleh obeng diomongi dek iki kon delehne sor meja kok mah. Nyilih tangga kae duwe ora obeng iki. Arep nyilih rono yo males jane tapi ora nyilih yo piye. Sak wanek-wanek lah nyilih lah. sayur malah garangane ngamuk es mangan dhewe ya ben kapok malah kanggo perang-perang dino wong gampang ngamuk wong Nyilih obeng tangga iku duani kesurang. Rawani montorku yo piye. Ora iso ngarit. Banget wanek-wanek lah. Nyilih lah. Rawanekne payah iki. Alah duwe ora kene iki duwe obeng iki. Ora nyilih nang kene aduh wong ini wis dibuka kok. Anu ditutup neh. Wonge Bude, Bude, Bude. Mau wong iki enek. Nyilih obeng. Oh, nah aku teko iki jelas. Ora dibuka nih lawang iki mesti wong. Oh, dasar. Jelas roh nek aku teko iki mau bukane lawang. Tenono kowe. Wong kok silih obeng ngono aku liwat mau mlaku lho kok tutup neh. wis balik aman alhamdulillah ya Allah aku ya kamu aku ora opo galak cinta umum aku niat ape antri sayur malah aku dari lawang prayo kaget ketemu malah blayu wedi lah balik sayur di sayur tangan di aku perang-perang dino galak umum kok lawang